Yusuf makrifat sing paling makrifat. Lafzul jalalah, jalalah. Allah. Lafal Allah. Ya Allah, engkau berita taubati. Wa ghafarta taubati. Fa akrimni bil fahmi wal hifzi. Kata afdhalul masam itu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi, engkau berita taubati ya Allah jika kau terima taubat kau terima taubatku. Wa ghafarta taubati dan kau ampuni dosaku. Fa akrimni, maka muliakan aku bil fahmi dengan kefahaman, wal hifzi dan hafal. Kulu masam itu minal ilmi wal Qur'an. Dari sesuatu yang aku dengar dari ilmu dan Al-Qur'an. Al-dhamir fi dhamir. Famalam yarji marji famalam ya'rif marji al-dhamir falaisa lahu dhamir. Al-dhamir fi dhamir. Dhamir itu yang jero hati. Al-dhamir, dhamir. Ana dhamir hu, dhamir apa? Al-dhamir fi dhamir. Dhamir itu dalam hati. Famalam ya'rif, barang siapa yang tidak tahu kembalinya dhamir, falaisa lahu dhamir. Dia tidak punya hati. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu an-nakiratu wal ma'rifah. Nakiratun qablu al-ma'asirah wa kumma mauqi'a ma qad dzukira. Nakiratun utawi isim nakirah iku qablu al. Isim kang nerima al. Isim kang nerima al. Mu'asiron haling labti. Awakiun utawa isim kang nenggon-nenggoni mauki ama ing panggonane isim kod dukiro kang teman-teman dentutur opoma. Isim nakiro adalah isim yang menerima al, yang mampu memberikan pengaruh. Al ini mampu memberikan pengaruh terhadap kemakrifatan. Semula nakiro ya, nakiro adalah isim yang menerima al, yang mempengaruhi nakirah tersebut menjadi ma'rifat. Jadi sebelum dikasih al itu nakirah, tapi setelah dipasang al itu menjadi ma'rifat. Nakiratun kabiru al ma'asirah. Isim nakirah adalah isim yang menerima al. Menerima berarti dungono ale. Mu'asirah, yang al tersebut berpengaruh menjadikan nakiroh tadi menjadi ma'rifah. Mane rojulun, rojulun ini nakiroh. Ketika kemasukan ar-rojulu, al kemasukan al menjadi ar-rojulu, ini menjadi ma'rifah. Beda karo almari, almari ki wis alif sa almu ora ana mu'asirah. Ya. Atau isim nakirah atau isim nakirah adalah isim yang menempati qabilu al-ma'asirah, isim yang menempati isim yang menerima al. Contohnya dhu, dhu itu bimakna sohibun. Dhu tidak mungkin dikai al, maka masukkan al tidak bisa. Dhu, al dhu tidak bisa. Al-du lah iso. Tapi du ini bimakna sohibun. Sohibun ini menerima al, menjadi as-sohibu. Gampang ya. Aslinya paling gampang nakiroh kuwi yo. Nakiroh selain makrifat gina. Nakiroh wis ngono tok. Nakiroh itu makna umum. Makrifat. Nakiroh ki wong awam. Makrifat ki wong sing ngerti. Ma'rifat itu artinya arofa, artinya kenal. Man arofa nafsahu faqad arofa rabbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia mengenal Tuhan, Tuhannya.
Ma'rifat, araf, tahu, kenal. Jadi nakira itu apa? Kebalikan dari ma'rifat. Terus ini dikasih definisi. Kebalikan dari ma'rifat. Definisi itu apa? Nakira adalah isim yang menerima al, yang al tersebut berpengaruh menjadikan dia ma'rifat. Ya, rojulun laki-laki, tambahi ar-rojulu laki-laki, ono al li ahdi dihni. Sekene ono ati ya mau sing wis disebutke kae. Jadi sing ning arep rojulun laki-laki, nek dikapake ar-rojulu seorang laki-laki, ono wong utakale mengatakan seorang laki-laki, dia itu tahu, makanya nggunakane ar-rojulu. Tapi ketika rojulun begitu saja, ini masih umum laki-laki. Jadi nakiroh itu artinya masih umum. Jadi paham ya? Nakiroh isim yang menerima al, yang mendapatkan pengaruh al tadi mempengaruhi dia menjadi ma'rifat atau isim yang menempati tempatnya isim yang menerima al. Seperti itu bimakna sohibun wogeruhu utawi sa'liani isim nakiroh iku ma'rifatun aran isim ma'rifat liani nakiroh ma'rifat lho karena pemenjen isim ini nakiroh ya ma'rifat ya. Kahum kaya lafal hum wadilan lafal di wahinda lawan hinda wabnilan lafal ibni wal gulam lafal gulam waladil lafal aladi. Selain nakiro adalah isim ma'rifat seperti hum itu adalah contoh dari domir. Isim ma'rifat yang pertama adalah isim domir, yang kedua adalah di isim isyarah, di disini disana itu ini. Nah itu di ha da zani ulai ta tani ulai. Nah gua kadang dikai ha ha da hadihi ha zani ha ulai we ya ana zaka ana dalika ana tilka wedok ya. Makanya ini isim isyarah. Yang kedua isim isyarah. Yang ketiga hinda. Hinda ini ismul alam, nama seseorang. Nama seseorang. Kemudian yang nomor empat adalah isim yang mudhof kepada isim makrifat. Contohnya ibni. Ini yang mudhof dengan domir. Ibni Zaidin, anak Zaid, berarti yang mudhof dengan isim ma'rifat. Yang kemudian wal hulam, ini isim nakiroh yang kemasukan al. Al hulam. Nah hulamun itu artinya punokawan. Hulam yo. Kalau sekarang ini hulam Zaidin, pembantunya Zaid. Ya hulam gue. Tapi gulam itu orang singarani yo bocah gulam. Tapi orang pemuda ya diarani gulam. Dia ni ke atabul gulam. Atabul gulam tu seorang laki-laki, seorang anak. Mezing, ada mezing, beler, faset. Sama sak kampung itu terkenal. Jenenge atabul gulam. Suatu ketika ki delalah mbuh itu apa melu ngaji ning Mbah Hasan Basri. Syekh Hasan Basri, ulama. Lah pas delalah nerangke bab tobat. Babe tobat terus kok aja anak. Bab tobat. Lah atabul ulama atabu ki atabu, kabun iki artine wong tawab, orang sing tobat. Jadi seseorang yang bertobat. Seorang pemuda yang bertobat itu jenenge atabul ulam. Baru ngono ngaji nerake bab tobat
Gusti Allah kuwi maha maha ngapura. Dosa bagaimanapun diampuni. Landelah atabul ulam takon. Ya Syekh. Dosa apapun diampuni ya Syekh. Ya Syekh Hasan Basri jawab. Iya. Mas yo mbleri kaya atabul ulam padahal dhek sing takon. Mas yo mbleri kaya atabul ulam. Berarti akhirnya kurung seperti itu langsung semaput atabul ulam. Kurung Syekh Hasan Basri semaput. Semaput gawa menjuru mesti ombe nyapa ra iki. Pai biasa nak semaput kayak apa? Kaos kaki. Lah akhirnya tangi. Weruh Syekh Hasan Basri. Diampuni ya Syekh. Diampuni semaput mana? Wah akhirnya baru bangun terus atabul ulam itu berdoa. Ya Allah, engkau bilita taubati, wa ghafar taubati, fa'akrimni bil fahmi wal hifdhi. Kata afdhalul masam itu minal ilmi wal Qur'an. Ilahi, engkau bilita taubati ya Allah, jika kau terima taubat, kau terima taubatku, wa ghafar taubati, dan kau ampuni dosaku. Fa'akrimni, maka muliakan aku bil fahmi dengan kefahaman wal hifdhi dan hafal kullu ma sami itu minal ilmi wal Qur'an, dari sesuatu yang aku dengar dari ilmu dan al Qur'an. Ya Allah, muga-muga nak tobatku ditampa, nak dosaku di ngapura, aku iki iso hafal, bisa hafal sesuatu yang aku dengar dari ilmu dan al Qur'an. Tapi perhatiannya, ya Allah, engkau berita taubati, wa ghafar taubati, fa'akrimni bil fahmi wal hifdi. Iso faham, iso hafal. Kullu ma sami'tu, segala sesuatu yang aku dengar minal ilmi wal Qur'an, dari ilmu dan Al-Qur'an. Terus baru ono ndonga meneh. Ih, doa pertama. Ya Allah, Ilahi, engkau berita taubati, wa ghafar taubati, fa'akrimni bi husni sauti hatta anaman sami'a kiroati yazdadu rikotun fi kolbi walau kana kosial kolbi. Ya Allah, jika engkau terima tobatku, engkau ampuni dosa-dosaku, berikanlah, muliakan aku dengan suara yang indah, suara yang bagus, suara yang merdu, sehingga orang-orang yang mendengar suaraku menjadi tertarik, menjadi ternyuk, walaupun dia berhati keras. Wong sing atine atos krungu suaraku iki. Alamate ana oleh iku kok gue ternyuk ngono lho iki. Ya. Kuwi atabul ulam. Kuwi sing kedua. Sing ketiga duwene telu tok. Aku kadang dongo iki tak waca ketika dua khutbah, di antara dua khutbah. Nah pas Jumat kan ono doa mandi iku ketika di antara dua khutbah. Ya pas jagong ora imam dongo apa sih kok kadang dongo iki tak waca. Ilahi engkau beli taubati wa fartahubati fa akrim bi fahmi wa hifdi hatta akhadhu kullu masami'tu min al-ilmi wal Qur'an. Ilahi akrimni bi husni sauti wa naghmati. Sopo pintar lagu-lagu? Husni sauti, bagus suara, wa naghmati. Iso pinter lagu-lagu. Hatta anaman sami akhirati yazdadu rikotan fi qalbi walau kana qasial qalbi. Wong sing atine atos-atos iki iso apa? Terhipnotis. Ya, dengan suaraku. Terus sing terakhir, Ilahi engkau bilta taubati wa fartaubati fa akrimni birizki min haitsu la yahtasib. Jaluk rezeki sing ora ditongso sangka. Dadi akhire pemuda sing mone mbler nakal mau kae, akhire gampange mondok. Ya kok sampean ngono kae, biyen ngomong mbler ngono. Terus akhire mondok bar mondok hafal ana Quran ning kene ana rebananan ya ana sing dadi vokal ora. Lah kuwi terus iso membius masyarakat wong-wong akhire iso rezeki minahaisul ya
atase. Kuwi jenenge atabul ula. Tak pilih ini. Selain nakiroh adalah isim ma'rifat. Yang pertama isim ma'rifat, nak di sini ada 6. Nak kemarin ning jurumiyah ada 5. Yo. Domir isarora ano. Domir alam kemasukan al. Isim yang mudhof dengan isim ma'rifat. Kemudian isim mubham. Isim mubham ku isine mausul dengan isyarah. Nah ning kene ana 6. Yang pertama adalah isim dhamir, yang kedua isim isyarah, yang ketiga isim alam, yang keempat mudhof dengan isim ma'rifat, yang kelima kemasukan al, yang keenam isim mausul. Sebenarnya urutannya ora kuwi. A'raful ma'arif, yang paling ma'rifat dari isim ma'rifat, yang pertama adalah lafzul jalalah, lafal Allah. A'raful ma'arif lafzul jalalah. Sing paling ma'rifat, isim-isim ma'rifat, isim ma'rifat sing paling ma'rifat lafzul jalalah, Allah, lafal Allah. Ilahun artinya Tuhan. Ketika digawe al Allah menjadi a'raful ma'arif, yang paling dikenal sang pencipta. Makanya saya berusaha kon ilang anane Allah. Makanya zikir itu ada 2. Pertama jenis zikir nafi isbat. La ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah kelawan hak iku maujud illallahu jaba Gusti Allah. Nah narik kok wedel ngene iki. Kok zikir sampean narik kok wedel. La ilaha illallah. Ya tapi koyo watu. Tapi ping telu tok aja ngono terus. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La la illallah. La la illallah. Oh, sepet biasa. Bahkan iso fly song fly ini orang gak debong. Wah, mikir ngono lah. Ayo. Waktu mikir. La ilaha illallah. Terus tahu tak sampai ke ya. Allah, lafal Allah. Ketika alifnya hilang menjadi lillah. Sampean atine Allah Allah, pikirane Allah Allah, lisane Allah Allah, ya. Terus perbuatane alife dihilangi menjadi lillah, kabeh krana Allah. Kabeh krana Allah. Terus nak ketemu sesuatu apapun, sampean delok iki lahu, lahu ini miliknya, ini miliknya, ini miliknya, ana sandal miliknya tapi aja cukup kita sandale wong. Kayo kabeh Gusti Allah ngono ora cukupi. Wes di Gusti Allah wis masrahke. Oke si A si B. Ora mungkin tertukar ya. Wong rezeki ora bakal tertukar kok. Mosok sampean iki wis mosok sampean kan wis ana cape ra, ana gene bahwa saya sampean ki anake wong anake bapak ibumu ra. Lah iki padha sampean tuku sandal ki sandalku wis dicap ora iki Gusti Allah kabeh. Lahu, tapi hakikatnya adalah semua milik Allah. Contoh ya. Sampean kuwi saiki sekarang ini. Sampean iki memang dititipke menjadi titipan orang tuamu ya, bapak ibumu, kamu dititipkan di situ. Baru ngono ketika dewasa terus mondok ngene titipkan nggih Pak Yai. Ya. Titipkan. Lah engko sampe nek wis mule, sampean buka penitipan. Buka penitipan. Monggo sing purun kali kula nitip ke anak dateng kula. Akhire dadekke Bu bojo. Sampeyan gede. Sangka wong tuane mbok wedok kae. Bojone calon bojone sampean iki dititipke wong tuane di pondoke sisa dititipke ning Pak Yai ne. Makane entuk ibune kudu loro, Pak Yai karo wong tuwa. Bar ngono wis. Nah kok bar ngono Pak Yai ne setuju, wong tuane setuju, nyanang tak titipke awakmu. Wis tanggung jawab e kuwi. Tanggung jawabmu.
sampean dititipi bojo, bareng ngono kok dititipi anak. Anake sama dititipke menan ning pondok. Bareng pondok terus mulih buka peniti, Pak. Ya, yo ngono. Jadi paling paling akraful ma'arif pertama lafal jalalah. Allah lillah terus lahu semula milik Allah, semua miliknya Allah. Tapi terus baru nung hu hu nak lame ilang menjadi hu hu itu kanggo ben asrore memancar hu hu. Ana wong dikir masuk ana dikir hu hu artinya dia la ilaha illa hu la ilaha illa huwa. Lah dimakoke la ilaha hu hu artinya dia dia dia. Teman tau tak terangke bahwasanya dalam Al-Qur'an ada la ilaha illallah dua kali. La ilaha illallah dua kali. Itu artinya la ilaha illallah itu bisa zikir lisan, la ilaha illallah disebutke orang sing zikir sirri cuman di batin. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Orang sing meneng tok. Oke. Mutar. Tawaf. Dadi ning ngene. Badan ku rasa sejati sejati merasa manjing ana ing tengah-tengah Ka'bah abadan abadi. Apa kemau? Eh jadi kering. Ya, jadi pikir ngono kuwi lho. Ya, la ilaha illallah, la ilaha muter. La ilaha Allah dua kali. La ilaha illa anta cuma satu kali. La ilaha anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Sapa? Nabi Yunus. La ilaha illa subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Satu kali tok dalam Al-Qur'an. Anta menunjukkan bahwa anta engkau satu. Ketika la ilaha illallah disebut dua kali dalam Quran, Allah dengan lisan, Allah dengan batin. La ilaha illa ana tiga kali. Pertama Kanjeng Nabi Muhammad. Kedua Nabi Isa. Nabi Musa. Innani ana la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi sholata li dzikri. La ilaha illa ana Nabi Musa. La ilaha illa ana Kanjeng Nabi. Terus yang ketiga la ilaha illa ana pilihan. Manusia pilihan. Nah, saya menjadi pilihan yo. Dijak ngomong karo Allah. La ilaha illa ana. Nabi Musa ngono. Innani ana Allah, sesungguhnya aku adalah Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan selain selain aku. Fa'budni wa aqimis sholata wa dzikri. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata wa dzikri. Kuwi karo Nabi Musa. Ono karo Kanjeng Nabi ono dengan pilihan. Aku ora apal kabeh, apal sing siji tok. Ning loro ora apal aku. Golek ide zaman. Ning Quran ada tiga la ilaha illa ana. Artinya itu ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Ilmu yakin sing wong pilihan-pilihan selain nabi wong pilihan iki ana ilmu yakin. Ya, nah ainul yakin. Ainul yakin Nabi Musa iki mung dituduh wa kalamullah Musa taklima, mung di firmankan Allah. Wa kalamullah Musa taklima. Saman narake ilmu yakin karo ainul yakin kan. Contoh, contoh iki bab ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Saman dikabari kabari karo karo wong, Kang, si A ke mau ning masjid. Saman sing ngabari itu orang-orang baik. Terpercaya. Saman mesti ngandel, lha kuwi jenenge ilmu yakin. Sama jika beri karo guru-guru ini, guru-guru ini tekan Kanjeng Nabi bahwa pencipta alam dunia ini adalah Allah. Sampai nunggu tahu roh. Ini jenisnya ilmul yakin. Yang kedua, ainul yakin. Merongnya masjid kurung suarane. Kurung suarane tok. Ini jenisnya ainul yakin. Kaya Nabi Musa keremu, ketemu. Inna ni an Allah. Kurung suarane. Nabi Musa, ya Allah. Aku pengen melihatmu, ya wes, kayak gunung kayak tamat ke, wih jabe gusti Allah bisa kelengar Nabi Musa, sama, sama. Lah, hakul yakin gue ketemu langsung sampe marani masjid, oh iya tenan, ya, wih jenenge, hakul yakin, yes, wih akroful ma'arif, sing paling ma'rifat isi ma'rifat adalah lafal al
Allah. Walaupun Allah lillah lahu dan hu. Ketika dihonjak ini tambah slot anu ya, Allah lillah lahu karo hu. Nah, kemudian yang kedua adalah dhamir. Dhamir. Ad-dhamir fi dhamir. Famalam ya'rif marji' ad-dhamir falaisa lahu dhamir. Iki biasane Mbah Maimun nak ndongeng ngono, ana Gus Mbak padha ngono ya. Kuwi asline apa sing kerep ngono kuwi Mbah Dul Karim. Mbah Manap pendiri pondok Lirboyo kuwi kerep ad-dhamir fi dhamir. Famalam yarji marji' famalam ya'rif marji' ad-dhamir falaisa lahu dhamir. Al-dhamir fi dhamir. Dhamir kuwi ning jero hati. Al-dhamir, dhamir. Ana dhamir hu, dhamir apa? Al-dhamir. Fi dhamir. Dhamir ki dalam hati. Famalam ya'rif, barang siapa yang tidak tahu kembalinya dhamir, falaisa lahu dhamir. Dia tidak punya hati. Jadi sama ini kudune dhamir, dhamir marjeri iki kudu ngerti. Cah pondok, cah haji kudu ngerti. Haji kok kitabe kosong-kosong iki dhamir. Nggih, al-dhamir fi dhamir. Dhamir itu dalam hati. Rasa perlu dikai rujuk iki sudah asline kudu ngerti. Wong santri. Al-dhamir fi dhamir. Famalam ya'rif, barang siapa yang tidak tahu marji al-dhamir, kembalinya dhamir, falaisa lahu dhamir, maka dia tidak mempunyai hati. Alias ilmune, alias apa? Al-ilmu fi sudur. Rafi sudur, ilmu itu dalam hati, fi sudur di dalam dada. Lafi sudur tidak dalam tulisan. Al-dhamir fi dhamir. Makanya jenis sautu dhamir. Sautu dhamir. Apa? Suara hati. Dhamir itu artinya hati. Sesuatu yang tersimpan itu namanya dhamir. Ya. Ad-dhamir. Sautu dhamir, suara hati, suara sautu dhamir. Artinya apa? Dhamir itu sesuatu yang tersimpan. Sesuatu yang tersimpan. Baru sawise dhamir, iki terus baru nama, isim alam. Sampe iso kenal. Iso kenal. Jenengan namanya kabeh dijenengi ya. Iki ana meh korban bareng terus jenengi kok ning kene ra usum ya. Nah, aku tau weruh ning ndi ya, daerah luar luar kene lah. Anji Pak korban, Bapak Ibu ini korban si Bapak Haji ini ya. Ini saya kasih nama Mercedes Benz. Dijenengi. Orang terus, wah ini saya kasih nama Rondo Royal. Mau nama pedus kok. Nama gue isim ma'rifat yang ketiga. Lafal jalalah, dhamir. Jadi nah lafal jalalah ning dalam isim ma'rifat ini. Lafal jalalah, dhamir. Baru ngono dhamir terus isim alam. Setelah isim alam, isim isyarah. Itu ini di sana di sini, isim isyarah. Terus yang kelima adalah isim mausul. Isim mausul. Yang keenam adalah yang kemasukan al. Yang ketujuh adalah yang mudhof. Wong sing nyambung. Sampean dhewe saiki, sampean Pak dadi wong makrifat ora? Sing di makrifat, pertama lafal Allah. Allah dikenal tenan. Allah lahu lillah ya, li Allah lillah lahu hu hu ngono. Tapi sampean kudu duwe guru ya. Pak ngono aja nglakoni dhewe. Ora perlu sampean hu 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 hu. Hu. Malam yakun syekhun fasehu syaitan. Ya, idewe Syekh Ma'ruf Al-Karfi. Malam yakun syekhun fasehu syaitan. Nara wong narak duwe guru ini setan. Makane yo yo sampean saiki ngaji cek informasi yo ngono. Lah engko sok ben nawe duwe bojo. Nawe sugi. Iki baru beahan. Tapi yo ono tareka sing marake sugi ono. Tareka samania. Seh
Zaini guru sekumpul. Saya Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Martapura guru sekumpul. Sopo sing nglakoni Syekh Samaniyah apa Tariqah Samaniyah? Siji arep dikai ma'rifat karo Allah. Nam lorone dikiku wong fugi. Ngono-ngono ne barang. La ilaha illallah 166. Allah Allah 66. Lafal Allah itu nak di abjadun itu jumlahnya adalah 66. Terus hu ana hune. Hu ana. Tapi sampean kudu ya. Aja nglakoni dhewe. Ya. Tapi nak zikir boleh wong zikir selama la ilaha illallah la ilaha illallah. Namun jadah di sini kan ada. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Boleh nak kowe yo di mana ni? La ilaha illallah ora ono sing ndadekke kejaba Gusti Allah. Ora ono sing ndadekke kejaba Gusti Allah. Hes. Allah Allah bar ngono terus domir. Sampean ning ati iki tersimpan sesuatu. Anane gampange tarku masih Allah. Ya. Kudu nek kene laum hawa nafsu ujub riya makar kene pun dolim mbok ibah goblah. Apa kok beli meneh? Ora apa-apa. Terus kene juta wakal ibadah syukur ridho. Juta wakal ibadah. Ning kene. Dewi wujud ning kene. Syakhawah qanaah ilmun tawadhu. Tobat sabar tahammul. Jumlah nopo itu. Kene. Sakhawah qanaah ilmun. Sakhawah ki loman. Qanaah ki nampa apanane. Ilmun kuwi santun. Taubat. Iki ya taubat, tawadhu rendah hati. Sabar. Sabar ya sabar. Tahammul betah. Tahammul ki betah rekoso kuwi tahammul. Cara gampange nak ning omah biasane turu ning kasur ning pondok wis turu lemean sajadah wis ngene tok cukup lah. Biasane bantale telu, kanan kiri guling, si tengah siji. Lah wis niki siji cok. Lah apa kuwi tahammul. Lah terus bar ngono munggah ning kene. Ning kene jenenge latifatur ruh. Kalau ning kene jenenge latifatus siri. Di siri. Covid ro apa. Lah siri iki panggonane nafsul mutmainnah. Ya ya ten nafsul mutmainnah iki dicik karo Rabbika rajul marjiya fatur fi ibadi wa tuli jannah. Iki asmane. Ala sifate jud tawakal ibadah syukur ridho khosyah 6. Jud tawakal ibadah syukur, ridho, khosyah. Jud kuwi lebih dermawan lagi dibanding sakhawah. Ono nang puncak iki karom. Jadi ono sakhawah, ono jud, ono karom. Karom iki dermawan, rum jaluk kai. Iki karom. Nek sakhawah gampange sampean duwe duwe 10.000. Kake 2.000. Iki sakhawah. Nek jud kake 8.000. Akeh sing digakke karo sing dhewe kuwi ngono gampange. Nek karom ora njaluk kai. 10 kae kabeh. Lah kuwi karom kuwi. Nah, wis jud tawakal ibadah, syukur ridho khosyah. Terus ning kene baru kuwi mau. Ning dhamir kuwi mau. Ning kene. Husnul khuluq, akhlak sing api, tarku masih wallah, meninggalkan sesuatu selain Allah. Narana Allah kabeh kudune lillahi taala, lillah mau kae. Tarku masih Allah. Welas asih marang makhluk, ngajak makhluk gawe bagus. Lah, ngapura kesanane makhluk. Ngajak makhluk songko kegelapan ning terang benderange rahmate Gusti Allah. Ki ana 6 niki. Jud apa? Husnul khuluq tarku masih wallah wala sasi mari makhluk ngajak makhluk gawe bagus, ngapura kesanane makhluk. Wis terus ngetokke makhluk songko kegelapan ning terang benderange rahmate Gusti Allah. Ana 6. Terus baru mending dikit iki jenenge ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Wis nak wis 5 iki baru iso nglawan ning kene. Ki nafsu paling elek ning kene. Jadi nafsu amarah bisu. Ina nafsal amarah tu bisu ilama rahimah robbi. Di sini. Ya, makanya kudu limo sik. Wong biasanya nak pertama, iki mesti muncul kene sik. Padahal sing kene kalah karo sing limo. Sing kene elek-elek tok. Jadi sesuatu yang ada di tubuh manusia yang jelek ada dua. Dohir yo ono dalan ngarep, ono dalan buri. Nek batin yo ono-ono dalan ngarep iki. Dalan buri iki. Pikiran jelek, hati jelek. Kayak mau kan laum bahwa nafsu ujub riak makan ning ati.
Nak wong uyuh mesti nak wong uyuh durung tentu ngising. Angus iki mesti uyuh. Ya. Wong nak pikiran elek durung mesti ati elek. Tapi nak wong ati elek mesti pikiran elek. Wong ana ati elek pikiran elek. Lha iki sing elek iki wong iki karo iki. Nang kene bakhil, bakhil panggonane ngene, bakhil. Medit pikir. Al-bakhil la yadkhulul jannah, cetil amur biswargo. Bakhil. Sakho karo bakhil terus hirsun rakus. Rakus mangan kados sawang saing ra oman tangane nyekel loro. Mangan ning langsir kok sampean kok ndelok. Wah. Karo gambange kok sampean iwake ngroyok luweh akeh. Hirsun, hirsun. Bakhil, hasud, dengki, jahil bodoh, kebersombong, syahwat terus godok. Jumlahnya ada 7. Jumlahnya ada 7. Wah, wis tingkat 5, 6 terus baru sawah. Tingkat 7. Tingkat 7 level 7 cara ibarate. Level 7 ning kene iki karom, zuhud, wirai, ikhlas, riyadhah, wafa. Jumlahnya ana 6. Wah, nek wis rampung ngono kuwi iso metu sampe. Nah, weh yo, pertama lafal jalalah, kedua domir, ketiga isim alam, nama. Sampeyan kenal sapa-sapa kan mergo kenal namane. Terus baru isim isyarah. Terus isim mausul karo al muhalla fi'al. Terus wong sing mudhof, orang yang mudhof kepada orang yang mudhof kepada isim makrifat tersebut. Nak sampean ora dadi wong sing makrifat, gondelono karo wong-wong sing makrifat. Awake dhewe duwe muasis pondok Mbah Yetohi. Mbah Yetohi iki ceritane iki nak sujud suwi. Jarine ibuku bukan melu, nak sujud suwi. Nak sujud suwi. Ilahi anta ta'lamul kafi, ya Rabbi antal kafi. Ilahi anta ta'lamul kafi, ya Rabbi antal kafi. Ilahi, ya Allah anta ta'lamul kafi, engkau tahu kecukupanku, ya Rabbi antal kafi. Ya Allah kaino cukup ya mbok sayang cukupe iki marang-marang butuhe piro ngelak cukup sajadah ngene ya terkenal ngono ya ya apa meneh iki insyaallah tanggal 6 Juli hal ya. Udhukur hadis as-solihin wa samnihim wa bidhikrihim tatanzalu rahmatu. Udhukur fadilatahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha ila ma matu. Udhukur sebutkanlah hadis as-solihin ceritanya wong soleh. Wa samnihim dan keistimewaan-keistimewaan wa bidhikrihim tatanzalu rahmatu. Ketika kita mengingat kebaikannya, biografinya, tatanzalu rahmah, rahmat akan turun. Udhkur fadilatahum kelebihane Mbah Tohir kuwi ahli tarekat. Wah, kadang yo kramate dimunculke barang. Tanal barokatim. Ya. Udhkur fadilatahum tanal barokatim arep entuk barokahe. Wa kuburuhum zurhaida mamatu kuburane ziarah ana. Makane sampean contohnya ana Mbah Wali Suja Kendal mburi Masjid Kendal iku spesialis rumah tangga. Ngono. Mbah Kiai Guru iki spesialis kanggo wong-wong ngaji sing ilmu. Mbah Sunan Katong kanggo wong dagang. Ngono, ana sing ngono. Ya. Dadi ana spesialis lah kelebihane lah. Salah satunya ngono ora ono sing niru iku. Buka ngene. Ono. Wis. Tambah siji po, jam pira? Wis tambah siji. Fama li dhi ghaibatin au khuduri ka anta wa sami bidhamiri. Fama mongko ing isim li dhi ghaibatin kang duweni wakek ghaib au khudurin utawa wakek khudur ka anta ka lafal anta wa huwa lafal huwa sami ngarana sira bidhamiri kelawan dhamir. Oh mau tak terang gak abdomir fit domir kok masalah lagi. Ceng diarani domir adalah isim yang mempunyai ghaib dan hudur. Ghaib itu dia, artinya huwa. Terus hudur ki ono sing wakek mukhotob, ono wakek mutakal
lim. Wakek mukhatab yo ki anta. Ya. Sing dhamir kan huwa huma hum. Iya, huma huna. Tur mukhatab anta antuma antum. Anti antuma antuna. Mukhatab ana nahnu. Iki wakek mutakal lim. Ana berarti mutakal lim wahda. Nah. Nahnu mutakalim ma'al. Jadi isim dhamir nak nengkene ora adhamir fi dhamir kema ora. Pamalam ya'rif farji adhamir falaisa lahu dhamir ora kuwi. Tapi nak sing iki adhamir adalah malidhi ghaibatin au huduri, sesuatu isim yang mempunyai waqi' ghaib dan hudur. Mempunyai waqi' ghaib dan hudur. Waqi' berarti huwa, hudur berarti anta karo ana. Kan hadir. Anta kamu, saya. Berarti kan hadir di situ. Nah, ghaib dia. Dia. Ghaib di dia. Makanya kadang-kadang saya sampean iki nak pengin hudur. Yo nalika tahiyat ngono ya. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Atine ya Rasulullah koyo ini madhep nang ngarep makome Kanjeng Nabi. Assalamualaikum. Ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Baru assalamu alayna. Ya Allah, bengko aku sapa kanca-kanca kuning pondok iki. Wa ala ibadillah isa ya insak donya. Ya ngono, pilatihan mung jeneng ka iku hudur. Ghaiban dia dia dia. Guys, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim al-kamidin. Iya kenam dia kena stain dengan surat al-mustaqim. Surat al-jin alam ta'ajin. Bismillahirrahmanirrahim. Nakiratan kapilu al-muasira waqi unwaqi amma qadukira wa gairuhu ma'rifatun ka umbadi wa inda waqi wal ulami wal alim. Maladiyu imajin ahudurika anda wa wasami bidamirin.